cerita sing bakal katur saka Mbah Iroimin. Cerita jaman cilik ane mbiyen. Sing manut ngendikane sarwa nyenengake, kebak kenangan lan ora gampang dilalekake. Jaman cilik ane Mbah Iroimin pancen durung ana listrik. Durung ana sing duwe TV. Durung akeh dolanan lan tontonan warna-warna kaya saiki-iki. Dolanan sing ana ya mung bentik, sudah manda, tujon, gobak sodor, kasti, jelungan, lan liyane. Nanging tetep nyenengake. Ora kalah asik karo jaman digital kaya wektu iki. Jaman digital, jaman kang nyaketake sing adoh, lan dadekake adoh sing semaune wis caket. Yen cara bahasa Indonesiane, mendekatkan yang jauh, dan menjauhkan yang dekat. Ngono kuwi gambarane. Jare Mbah Iroimin, biyen nalika jam 5 sore, bocah-bocah wis padha mangkat menyang langgar. Dudu masjid. Durung ana masjid sing apik kaya saiki-iki. Langgare Mbah Mudinat. Asma jangkepe Mukanat. Nanging saben dinane wong-wong yen ngaturi mung Mbah Nat ngono wae. Langgare Mbah Nat ana beduke gedhe. Saben sore karo ngenteni manjingi sembahyang maghrib. Dening Mbah Nat, bocah-bocah sakbaraan kukuwi diwurui carane sembahyang, diajari wudu, ngapalke patekah, surat-surat sing pendek, lan yo maca turutan alif fatkah A, bak fatkah Ba, lan sapi turute. Durung ana ikra al-barqi utawa metode al-umi kaya saiki-iki. Ngajine mung gampang-gampang, ora angel-angel, ora meden-medeni. Pokoke ngajine nyenengake. Wong ya jaman semono isih arang banget wong gelem nyang langgar. Apa maneh sembahyang. Sabanjure biyen Mbah Iroimin kaya sing katur ing dhuwur tau duwe pengalaman. Sing jare ora bakal dilalekake nganti kapan wae. Pancen dudu pengalamane dhewe. Nanging pengalamane Karti, kanca sabaraan sing tau didelekake lelembut nganti telung dino telung bengi lawase. Crita ngenani Karti sing tau didelekake lelembut utawa gendruwo nganti telung dino telung bengi kuwi nate tak cross-check marang konco kancane Mbah Iroimin sing wektu iki isih sugeng lan kabeh padha benerake apa sing diceritakake Mbah Iroimin iku marang aku. Dene cerita jangkepe kaya mangkene. Wektu kuwi padang bulan kekencaran, rembulan bunder ngeleker, moblong setampah gedene gumandul ing tengah-tengahing langit. Kaya adat saben sauger ngepasi purnomo sidi kaya ngono kuwi, bocah-bocah padha dolanan ana ngelatar omahe Pak Suprapto guru SD sing pancen jembar gilar-gilar kuwi. Dolanan kulinane yen ora gobak sodor ya jelungan utawa delian. Dilalah wengi kuwi bocah-bocah padha pengin jelungan. Ana bocah wolu. Iroimin, Karti, Narni, Sainah, Sugimo, Simin, Katmin, lan Sino. Tiba gilirane bocah enem delek. Iroimin sing kejibah goleki.
sawise digoleki mrono mrene nganti kesel, kanca-kanca bisa ditemokake ing papan pandelikane dhewe-dhewe. Ya mung siji sing durung bisa ketemu, yaiku si Karti. Ngendi papan ngendi panggonan sing kulinane kanggo ndelik wis diparani, digoleki. Nanging tetep wae Karti ora bisa ditemokake. Wiwit saka dhuwur kandhang sapine Mbah Gunem nggon tumpukan damen garing sing kulinane uga kanggo turulan ndelik ora tinemu. Tekan lumbung desa uga ora ana. Bedhug gedhe ing langgare Mbah Nat sing uga kulino kanggo ndelik uga wis ditiliki. Nanging uga ora tinemu ing kono. Krono wis rumangsa kesel lan bingung menyang ngendi maneh papan sing bakal diparani, wusanane Iraimin nekat marani Karti menyang omahe. Sopo ngerti dheweke wis mulih, njur saiki malah wis mapan turu ana omah. Ngono batine. Tenan. Iraimin marani omahe Karti, njur ndodok karo uruk salam sing metu mbuka angke lawang lek dimo bapake Karti. Karo menakake sarunge dheweke mitakon, ana apa Min? Karti napa ampun wangsul nggih lek, pitakone Iraimin. Menek rumangsaku kok durung, ning yo mbuh wong aku yo turu kawit sore iki mau. Coba tak telikane ana sentonge wis mulih apa durung. Semawre lek dimo karo jumangkah mlebu menyang jero omah. Sawise dinteni sawetara lek dimo metu maneh, saiki karo Yuminem bojone. Kandane Yuminem, "Goleki Karti to Min?" pitakone lek Minem. "Nggih lek." Semawre Iraimin semu keweden. "Lah iki mau rak diambiri painah to. Endi saiki painah?" lek Minem takon maneh. "Tesih sami enten latare Pak Prapto. Meniki wau jelungan. Sedaya pun kula temokaken kantun Karti lek." Lek dimo lan lek Minem pandeng-pandengan. "Mongko iki wis jam loro lho Pak," guneme lek Minem. Sidane lek dimo njur mlebu omah, njupuk sentolop njur ngetutake Iraimin menyang omahe Pak Prapto. Lek Minem dhewe mlebu omah, samungkule lek dimo lawang banjur dikancing saka njero. Tekan omahe Pak Prapto, bocah-bocah isih padha ana kono. Durung ana sing mulih siji-siji ya. "Piye? Karti wis ketemu?" pitakone lek dimo marang bocah-bocah sing ana kono. Kabeh gedhek njur padha mbingungi. Krungu swara pating klesik, Pak lan Bu Prapto tangi saka anggone sare. Buka lawang njur takon, "Gene kok nganti jam loro punjul isih padha ana kono?" Bareng ngerti underaning perkara, Pak Prapto banjur kondo semune merentah. "Iki wis jam loro punjul. Golek ana nganti ketemu. Aku yo tak melu goleki. Mengko yen nganti kenapa-napa kujur." Mula kabeh uga banjur goleki Karti. Dusun diubengi, panggonan-panggonan runggu dibiyai, barongan pring disenteri nganggo sentolop. Langgare Mbah Nat, kali lan papan-papan linduk liyane uga diparani. Nanging Karti panggah durung bisa ditemokake. Pak Prapto wusanane uga nggugah tangga teparone, saperlu diajak goleki Karti. Swasana ngancik gagat rahina ing dusun salaman iku dumadakan wae dadi opiak. Senter sentolop pating karelip
pating karet celap. Ewadene nganti manjing subuh, Karti ora bisa ditemokake. Esuke kahanan dusun geger mergo ilange Karti. Lek minem nangis nglolo, bola-bali semaput, mikir Karti sing durung bali. Entek atine, wedi anake wedok kenapa-napa. Dicokot ula, kalap ing kalimburi omah, diculik uwong, apa digondol mlandrengan. Nganti awan anggone warga desa nggoleki Karti nanging tetap ora ketemu. Lapor menyang punggawa desa ing balai desa. Kabeh perangkat dikerekake menyang salaman. Ewadene Karti kaya ilang diuntal bumi. Nyoba takon menyang wong pinter, jawabane mung semu. Ora terwaca. Ora gamblang, ngambang. Karti isih ana ing desa kene. Ngono semaure wong pinter sing ditakoni, kabeh grundel. Yen isih ana ing desa kene, njur ana ngendi pase? Genenge wong-wong setengahe nyepelekake. Kabar bab ilange Karti wis tekan kapolisen. Sing lapor Pak Lurah dhewe. Ora suwe anggota kepolisian cacah loro teko ing salaman. Ing omahe Lik Dima lan Yuminem. Sambise takon werna-werna banjur melu goleki ngubengi desa nganti bola-bali kanthi teliti. Lapor menyang atasan nanging ewadene Karti durung bisa bali. Durung genah ana nglendi jluntrunge wektu kuwi. Bengine kahanan saya rame. Karti digoleki wong sedusun nganggo tetabuhan blek-blek ting. Ana tebok, dandang lan piranti masak dapur liyane. Kabeh ditutuki karo ngubengi dusun. Mbok menawa wae didelikake gendruwo. Anggota kapolisen uga melu mubeng. Ora mung sentolop, nanging oncor lan lampu petromak dikerekake nganti kekencaran. Sing padha goleki kaperang dadi patang bergodo. Nanging emane panggah wae Karti ora bisa ditemokake. Lek minem saya anggone lemes lan angluh. Tangise isih kutah. Nanging wis ora bisa ngetokake loh. Luwe wis garing. Dening tonggo teparo direripih supaya gelem mangan lan ngombe raketang setitik. Nanging lek minem wangkot. Aku harap mangan yang durung ngerti. Piye kabar lan kahanane Karti. Mengkono semaure. Wengi sabanjure kahanan dusun isih rame. Wong-wong isih padha ngubengi dusun. Saben prapatan lan protelon ditunggoni. Dileki nganti esuk. Sapa ngerti Karti ngaton. Kahanane lek minem saya nrenyuhake mergo wis telung dina telung bengi ora kelebon sego. Geleme mung ngombe. Kuwi wae mung sithik wae. Diundangake bidan desa wis dipriksa. Ngendikan ibu bidan sing penting bisa kelebon pangan ben pulih kekuatane. Nanging meksa yo angel. Mbah Nat kang yo wis midanget kabar ilange Karti sing wis telung bengi saka bocah-bocah sing sapa nglanggar. Sawise bubar ngisak uga nedya goleki kanthi nggawa oncor mlaku ijen ngubengi dusun. Sadalan-dalan ora kendhat anggone maca selawat. Mbuh selawat apa aku ora ngerti lan uga ora takon. Ditambahi kulhu, nas lan falak. Nalika lakune Mbah Nat tekan kidul dusun, sacakete barongan ori lor sawahe Pak Ditrimo. Krungu suarane bocah wadon nangis. Ora pati banter.
suarane ngrintih-ngrintih. Mbah Nat nilang-nilingake saka ngendi persise asale swara ngrintih kuwi. Bareng distetekake temenan mring sumbring swara, saeba kagete Mbah Nat meruwi ana bocah wadon teturon ora adoh saka barungan pringori kuwi. Gagian wae dening Mbah Nat diparani obor dicedhakake saengga katon kanthi cetha sapa sing lagi ngletak teturon karo ngrerintih mau. Ah, jebul si Karti. Mbah Nat ngucap syukur marang pangeran. Njur gagian wae nangekake Karti. Karpe arep dituntun diajak mlaku alon-alon. Nanging ora bisa. Mbah Nat arep nggendong uga ora kuat. Mula Mbah Nat banjur bengak-bengok golek pambiyantu. Karti wis ketemu. Karti wis ketemu. Iki gilo karo aku. Domrene yo bocahe lemes. Wong-wong sing isih padha tuguran melek-melek ing prapatan lan protelon sing krungu pembengoke Mbah Nat gagian mlayoni. Ngerti yen Karti wis katemokake tenan, kabeh padha bungah atine. Gage ngabari minem emboke karo ben enggal padhang lan dangang atine. Enten pundi niki wau, Mbah? Panjenengan kok saged nemokaken? Pitakone Bayan Sesdi karo wiwit mbopong Karti. Ana ngisor barongan kono. Nalika aku mlaku-mlaku wengi, tekan kono krungu swara pangrintihe bocah wadon. Bareng tak ilang-ilingi, tak coloki, kok jebul si Kasmi iki lagi teturon ana ngisor barongan karo ngrinti. Terus tak tangekake, tak jak mulih. Arep nggendong ora kuat. Semaure Mbah Nat. Napa didelikake gendruwo nggih, Mbah? Lah yen kuwi aku ora weruh. Sesuk-sesuk yen bocah wis pulih, takonana dhewe. Aku tak yo melu ngrungokake ceritane. Ah, nggih, Mbah. Karti tekan ngomah dibopong Bayan Sesdi. Simboke anggone nangis saya ndadi. Ning ora suwe banjur lerem. Dombeni banyu bening Mbah Nat. Sidik mboko sidik, Karti pulih kekuatane. Njur njaluk madang. Anggone madang dokoh banget. Kaya wong setahun ora kambon pangan. Wengi candake pomelek Darma rame wong. Ramene tangga teparo ngertakake ketemune Karti. Karti njur ditanggap, ditakoni menyang ngendi wae lungane telung dino telung bengi iki. Lan Karti uga banjur miwiti cerita. Pas aku ndelik, aku diceblek saka mburi bareng aku noleh. Jebul ana pawongan ora ndak tepungi ana mburiku. Tanganku nuli dicandhak, njur dijak lunga. Aku dilebokake omahe. Aku keweden mergo ora kenal critane Karti. Aku pengin metu, pengin bali. Nanging pawongan kuwi ora ngidini. Kadang kala aku ditinggal ijen nganti suwe banget. Aku nangis. Neng kono apa ora diwenehi pangan? Kok wingi bengi anggonmu mangan dokoh banget. Lekno mitakon. Ya diwenehi, ning aku ora doyan. Pangane rupane ireng, melenyek kaya jenang sungsum. Ambune kaya letong sapi. Aku ora doyan. Semaure Karti. Mbah Nat banjur numpangi rembug. Kowe mono ya sok bisa krana pokale bangsa alus. Gendruwo ya iso
Mula ben ora gampang dipaeka bangsa kaya ngono kuwi. Ayo saiki padha nyaket-nyaket marang Gusti Allah. Sembahyang, golek dalan keselamatan. Wong-wong padha mantuk-mantuk krungu kandhane Mbah Nat. Padha enggah nggih. Nanging jebul nyatane ya ora pinanggih. Nyatane sesuke sore sing teko ing langgare ya ajek bocah cilik-cilik sing wingi-wingi. Mengkono mungguh critane Mbah Hiroimin. Ing umure sing wis tuwa banget iki njaluk donga marang Sutresna kabeh. Muga diparingi yuswa sing barokah. Langgar duweke Mbah Nat wekasane diwakafake. Saiki dadi masjid lumayan rada gedhe. Masjid Al-Huda sing wis rame jamangae.